Bapak menika wonten pepundhen kula. Nggih, Bapak. Kula bilih badhe kita kembangan. Nggih. Dika saking Bapak Kepala Desa Mbak Puri mbok bilih kasdu njenengan. Nah, duet kalian njenengan maksud kula ngeten. Nggih. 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 Masih sitarengan kalian panjenenganipun Mas Ayu Puri Ratna. Nggih. Kang rawuh saking Laladan Tulungagung, tepatnya saking pundi, Mbak? Saking Ngeranti, Desa Ngeranti, Kecamatan Boyolangu, Kabupaten Tulungagung. Wah, wow, roh poncotane dereng. Nggih. Kula genane mbok menawi wonten sing nanggap meneh. Nggih, sapa ngerti kok jane sesowan rika, alhamdulillah. Nyapong rono. Masih sinarkan Sontra Kirana Soya apa multimedia syuting twin saking panjenenganipun segenap kru saking El Bani Production Audio monggo. Nggih. Yeah.
Chandra Kirana, monggo dua buah lagu.